Alus Resi Durna suka bombonge atiku bebasan kajugrukan wukir sari kalepan samudra madu persasat kaya wis ngincipi mulyaning kasuwargan putuku Pandhalan Kurawa menawa wis tuntas gone gayuh kawruh yakti bakal dadi satriya pepunjuling jagat pepedhinganing janma unusaning titah mula banget ing panarimaku ya Durna malah yen tak wawas sira bisa njunjung kaluhurane trah Saptarga lan kawibawane negara Kastina. Ya, nganti kaya ngono nggonmu nglawentah marang putuku Pandhalan Kurawa. Banjur saka gedene lelabuhanmu, saka kebecikanmu sing kaya ngono kuwi mau, nggonmu dadi guru mbok rewangi meres kringet banting raga, ngasah marang lantiping pikir kaya ngono kuwi pancen gawean sing ora enteng Durna. Banjur pinangka tandha piwalesku marang Durna, aku kudu kepiye? Sira bakal nyuwun bebungah apa Resi Kumbayana? Oh, nyuwun sewu Panembahan, nyuwun sewu. Babar pisan kula mboten badhe angan-antu kekucah utawi bebana menapa kemawon. Babar pisan mboten. Jar menika inggih sampun dados kewajiban kula ingkang pinangka dados guru. Nanging kula namung gadah panyuwunan. Kula namung gadah panyuwun. Sliramu darpe penjaluk apa? Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula namung nyuwun kawigatosan saking para pangarsane praja pejabating negari. Gandeng kula sampun mucal dhateng putra-putra Ngastina kanthi saestu nuwun sewu. Kula suwun migatosaken dhateng sekolahan kula menika sepisan. Yang kaping kalih saben-saben sekolahan menika nampi siswa-siswa enggal. Lan saben ambal warsa kula suwun dipun gelaraken kabudayan wujudipun ringgit purwa kados kalenggan dalu punika. Niku kedah niku. Namung menika panyuwun kula, namung menika panyuwun kula. Jar menika nggih kangge ndandani budi pekerti jati dirining bangsa. Oh, Durna. Ilahing asnu nama sidap Durna ing kene iku dadi guru sing kewajibane mulang babagan kasektenan kadigdayan parandene kowe isih kober mikir marang endahing budaya sing pancen dadi jati dirine para bangsa yo bab iku samangka bakal tak aturke ana ngersane sing kawokan Durna lan gandeng kalenggan iki wis cetha lan wis gamblang paugeran sarta dasarmu nggonmu mulang marang murid-muridmu Bisma wis ora bakal tida-tida maneh. Mula yen nganti aku mung kesuwen mapan ana kene, mengko mundhak malah mung ngrusui utawa ngregon-ngregoni. Kamangkono aku pamit kundur ing Talkanda. Aku wis lega. Tutukna nggonmu mulang tindakna kautaman sebarna ngelmu ingkang piguna ya Durna. Oh, nggih saged dawuh. Kali
Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambek ganggeng awita denceng-dencengan loleh Adi Aryoso ku ingkang rawuh sami manggih Karaharja to Dik Patih inggih pangestunipun Kakang Penemban wilujeng suwan kula ing pertapan Sukalima pawan rawuh paduka ingkang putrapun Swatama ngaturaken sumangkeming pangabekti iya Gersatama tak tampa ndadekke bombong rasaku pangestuku wae tampanana ya Gersatama nggih sanget anggen kula mundi Dik Patih ku semengko pengawak Bajra lajeng wonten wigatos menapa niki Dik Patih rawuh wonten ing pertapan Sukalima inggih Kakang inggih nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikaning Kakang Penemban nggih mboten dados menapa kula menika pun kulina dirusuhi kok Dik Patih pun mboten napa-napa wonten napa Dik Patih wonten napa Kakang Durna kula namung ajeng nanjehaken yen Kakang Penemban menapa siyos anggenipun badhe ndandani ngadani pendadaran ing Sukalima nggih siyos Dik Patih siyos pripun to pripun niku pun jelas siyos poster sampun tertempel di mana-mana niku pun jelas siyos Dik Patih siyos merga niki pun dadi padatanan pernatan paguron Sukalima yen pamulangan niku pun ngancik akhir tahun ngoten niki kudu diadani pendadaran utawi ujian lah pripun kersane adik Patih Haryoso niki pripun kersane nggih lah yen siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan rening cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru makmur mapan ana negara Ngastina nadyan kados pundi sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban lan kawicaksanane Kakang Durna pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa ing mangke saged unggul juritipun Kakang mboten sah dadak wang-wang mangu-mangu yen to Kurawa niku panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa ya unggul jurite ya unggul bijine cethane bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina menika pun niku mang penggalih lan niki pun kula betake karemenan sampeyan niki wonten werni-werni niki enten gula teh lajeng niki enten rokok nggih enten niki baku nggih enten amplope ya kandel tur niki nggih amplop awan bengi niki pripun Kakang Durna pripun mambeksan para marta tu pandhita kang wus limpat
Parama widyang sanyata lole Dek Pate. Njur kula niki manganggep guru sing pripun Haram? Ayo saniki oleh-olehe kabeh digawa mulih. Niku mang gawa mulih. Rumangsa sampean apa? Dadak gawa oleh-oleh barang. Apa-apa terus digawa rene. Ayo gawa bali kabeh. Lho, niki niku ki minangka wujud katresnan. Wujud katresnan lan setya bektine Kurawa dhateng Kakang Durna pinangka dadi guru. Ora kena, ora kena. Biyen jaman aku kaliren wis do meneng wae. Jaman aku ra duit duit kowe ya do meneng wae. Aku jaman ora duwe duit malah tetep dijilih duit. Tetep disilih duit, diutangi. Bareng saiki aku dadi guru, mangsane arep pendadaran kok terus dong gawa gula teh. Yen ngaten malah dadi cetha. Cetha nek sampean niku ajeng nyogok kula ta? Sampean ajeng nyogok kula. Ajeng nyogok ta kula niku tukang nyogok Dek Pate. Kula niku tukang nyogok kok ajeng disogok nggih mboten saged. Mboten saged. Tur malih ngaten nggih Dik Haryo. Pendadaran putra paguron saka lima niki sejatine mung kanggo ngukur spirata bobot njaba jroning si murid ngone padha ngudi kaprawiran marang aku. Dadi Pendhita Durna kudu nindakake adeging guru sejati. Kudu tumindak sing samestine. Yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik ya tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya domu genan tabeni nggone sinau. Nggih. Nanging Kakang Durna kudu eling. Yen Kakang Durna niku saben sasi diblanja. Gesange Kakang Durna niku wonten sangandhap genderaning negari Ngastina. Kula aturi eling lho Kakang, kula aturi eling. Eling. Jaman sakniki niku golek gawean niku angel sakniki. Nek nganti dilereni nggone dadi guru. Nuwun sewu njur Kakang Durna arep dhahar napa? Pun niku mang penggalih niku. Lole nyuwun sewu Dik Pate nyuwun sewu. Jane kula niku nek yen mireng rembug sampean mung mesem, mung tak enjepi kok. Mula yen mboten ngerti niku mang takon. Dik, kula niku wonten saka lima niku jajaring guru. Sampean prisa mboten? Guru niku napa? Ha, guru niku genah wong tukang mulang to. Ha nggih, bener tukang mulang. Nanging guru iku anggone mulang kudu awewaton bener adhedhasar adil. Kudu tresna marang murite ya sing derajat apa wae. Mbuh murid mau jajaring Nalendra apa Satriya. Lan senadyan wong sudra sempali, loro saudon telu saurupan. Katresnane sang guru kudu padha. Dados kaya kula dadi guru ya ora kena mban cindhe mban siladan. Ora kena pilih kasih kabeh kudu tak padha. Kose. Kok sampean beda karo sing wis-wis to? Monggo Pendhita Durna niku nek ten pundi-pundi pun kondang eleke lho. Kok dengaren sakniki dadi apian kaya mangkono kuwi. Kok dadi kaya mangkene iki to, Kang? Loh, apik karo elek niku lak ya gumantung lakone. Apik karo elek niku gumantung danane. Anggere ora dinehi dana ora muni. Anggere ora dinehi dana ora didolopi. Napa malih? Kula wonten mriki niku kudu nglenggahi pinangka jajaring guru. Dadi aku kudu apik tenan. Pun sampeyan ampun gawe pengaruh kalaten kula. Mang bali. Iya. Sajake Kakang Durna wis ora iso dijak apik. Ya, titenono wae Kang. Anane pendadaran mengko nek nganti Kurawa kalah karo Pandhawa, Sengguni tetep arep gawe karti sampe kok gawe elek jenenge Durna.
anakku. Puntasena Permadi kembar. Anak Mas Kurupati karo Dursasana kabeh wae. Ora tak bedak-bedake kula lan Pandhawa. Pancen sira kabeh tak timbali supaya swanana ngersanipun bapa. Mapane iki pancen ana rembug wigati ingkang kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Nggih. Lajeng cumadung dawuh Rama Penemban nggih. Kados pundi Bapa Penemban? Ngene ya, Nger. Oh, lan kabeh wae iki pendhataran Sivasaka 5 wis tumapak wanjine. Sedhela meneh bakal tak ayati mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu. Nang tetandingan iki mengko ana pernatane. Ya iku siji. Pendhataran iki kudu dudu papan memungsuhan sejati, nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira undu-unduane nggone padha mbeguru. Loro. Sing melu iki ya mung siswa-siswa paguron saka 5. Liyane murid saka 5 ora kena melu. 3 diwenangake padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gegaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. 5 adu karosan kudu ijen padha ijen ora kena keroyokan. 6 kabeh kudu jujur, ora kena goroh ing bab cacakan apa wae. 7 nggone tetandingan yen sing siji wis rumangsa kalah ora kena diteter. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. 9 sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena mendem. Kae mburi dhewe kae. Dursasana iki biasane wis nyepake. Waduh, konangan tuwas tak campuri bensin. Tak campuri pertamak mulak terus mulek-mulek. Ora oleh wah pahit. Ora kena Dursasana ora kena. Nger, yen sekirane wis padha cetha, nggone padha nampa dawuhku. Iki mengko tumule enggal padha tindakno manjenge glangkang payudan. Durnaina panalinganira lumacaring ratri dinenggak jangganira dening Sang Tresna Jumena. Oh inggih kados sampun terwaca dawuhipun Bapa Guru. Wahya ngestokake dawuh Durna bapakku, Durna guruku. Mbok pilih tasih wonten dawuh malih Bapa Penemban. Pendhataran iki kawitan sekolah panah utawa panahan. Kae ana wetan manuk emprit sing wis tak tangsangke ana ing wit kendayaan kae nuli panahan. Mbuh Pandhawa mbuh Kurawa sapa wae sing bisa manah manuk emprit kae nganti bisa natas mripate manuk nganti bisa bolong mlompong. Oh, ayo kuwi siswa sing tak anggap lulus. Inggih Bapa. Yen mekaten nyuwun pamit Penemban. Lho inggih nyuwun pamit Bapa. Nadyan Purma Permadi ugi nyuwun pangestu Bapa nyuwun pamit. Wah, aku njaluk pamit. Durna bapakku. Aku njaluk pamit pangestune Durna bapakku sing tak suwun. Anak-anakku Nger, kabeh wae ingkang padha surti ing ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa.
Satama. Kowe aja meri aja sumelang. Merga kowe iki isih bocah. Sesuk mangsane ana wektu wirunggan, kowe tak ulang dhewe ya ngger Satama. Nggih, nggih. Saestu nggih Rama. Jalaran kula inggih kepengin dados tiyang ingkang sekti kados para satriya menika. Ya, heeh. Aja sumelang, aja sumelang. Neng sesuk tehku mulang kowe. Sesuk neng olehku mulang kowe, ya. Nggih, nggih. Wis, saiki cara ratu mono aku arep kondur kedaton. Ning kuwi cara ratu. Oh, pun Bapak bakal munggah ana sanggar pamujan. Mula dawuh para cantrik saka 5 supaya padha muni gendheng utawa ladrang Santi Mulya. Kanggo ngiringi utawa ngurmati pun Bapak. Ya, Resi Durna. Nggih, ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Cantrik suka 5. Supaya padha mungel ladrang Santi Mulya.
godo-godo barang. Ana ulane barang metu mengko. Terus macane barang metu mengko. Komplit iki engko. Butane loro iki engko ora metu engko. Engko dadi tekokke pokoke. Iya. Apa jeneng sapa jenengmu? Nok, piye, Pak? Lali aku ngantian. Piye? Iki ya apa jenenge? Gandeng wektune saya ngoyak. Iya. Iki dineruske lakon sik, neruske laku iki ya lakone isih dawa banget ya. Engko ndak waktune ora candhak, le bubar ndak jam 4:30 monggo. Iya. Iki dicukupke semene sik le seneng-seneng monggo dibacutke ning gara-gara. Iya mak ngono ku ya apik. Ayo no. Apa jenenge? Apa jenenge? Nonton wong do budalan-budalan. Ya apa ana budalane? Ora ana jane. Ya wis ayo. Ayo no. Ayo mak tak derekke. Tansah marpamoring sukma sukma sinukma winaya wengas sepi sinimpen teleng ing kalbu bambu kaning warana tar lan saking liyep-layeping ngaluyup bidha pasating sumpena sumusuping rasa jati Sinegek ingkang sami suka parisuka genti kocapu ingkang wonten sajawining pakuwon pendadaran suka 5 Patih Arya Sengkuning Ngawe dhateng Raden Krupati miwah Kurawa Sulah Nyopating Bleber Pating Bludak kaya waduh kaya apa ya kaya tirta mblutakaning daratan. Undanging Prawadya sawega Pok sur tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandera kakandha mawarna warna pindha Colotyana Sri Kauryan Angger Kurupati pripun sing didhawuhi Kakang Durna Paman
Bapa Durna dinten menika ugi siyos ngawontenaken pendadaran siswa saka 5 nanging jebul kathah pernatanipun lah pernatan kuwi pernatan utawi aturanipun napa mawon nggih antawisipun sing tanding kudu murid saka 5 utamane para pendolan para Kurawa sing nomor 2 diwenangake pamer keprigelan kepinteran kadigdayan 3 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati nomor 4 adu karosan mung kudu ijen padha ijen ora kena kroyokan 5 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa 6 sadurunge padha tanding iki ora kena mendem lho kok ora kena mendem iki kepiye wong kok wis tak cepaki akeh banget lho iki lah niku yen kula lho nggih nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati niku nek kula malah sing kudu tenanan aja kok meng lara nek perlu Pandhawa diajab patine nggih kok ngaten niku pripun paman lho pripun to Kurawa ki cacahe 100 nggih to nggih nggih gane paman bakal gawe karti sampeka gawe rekodaya supaya para Pandhawa padha ringkih lan diajab patine merga yen Pandhawa wis padha mati angger Kurupati mangke ingkang jumeneng nata ing Ngastina lah Kurawa kabeh melu mukti pun tanggap to angger Kurupati nggih sampun paman nanging kula nyamaraken dhateng sagetan adi-adi kula para Kurawa awit salaminipun pamulangan Kurawa niku mboten sami tegen mugen nampi piwucaling guru nggih lho niku man sing bahaya nggon niku niku mboten enten sik serius nek pembelajaran niku man kula nembe mlebet kuliah kula tinggal turu kok man lagi PKKMB tak tinggal turu man ngantuk man aku man wis to kabeh mengko iso dibudidaya iso direkodaya sing baku lingku mau nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati kuwi malah sing kudu tenanan ngantem ya sing tenan gaman ya diseni wisa racun pun mang tindake nggih paman Dimas Dursasana pendadaran wis diwiwiti kawiwitan sekolah panah supaya manah pepetan manuk dawuh adimu Kartomarma supaya maju dhisik Kang Mas le Kartomarma lho wonten dawuh awe maju dhisik iki ngesuaken dawuh nyuwun pangestu nyuwun pamit
Nalika semana risang Kartomarma wis angasta jemparing angin cepetan manuk ingkang den tasahaken ana ing wit kendayaan. Waudha dupi wis rumaos titi pamawase. Lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyenggol potan manuk. Wajuh. Wis. Langkah Raden Kurupadi mentang langkap sinandangan Warastra. Kya nglepasaken jemparing. Bantring panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Nadyan tumaming pepetan manuk parandining mangke. Pepetan manuk datane bah. Datan kuntal semu kuciwa ing manah Sang Raden Kurupadi. Blagodhog marang hebat. Angger Kurupati. Nadyan kena nanging ora obah lho kepiye kuwi. Oh, mesa nek kena wae obah ngono mesa. Iki kena tur ora obah. Oh, lah iki. Ger, nuwun sewu, panjenengan mboten lulus, Ger. Saking sisih kidul nenggih Raden Permadi angembat-embat jemparing sinartan manteng ing pangesti meminta dhateng Purbaning Hyang Agung lumepas ponang Warastra umpama ing manuk kang temangsang ing wit tatas kenging awake manuk temah bolong mripate manuk bablas panahe.
Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Tawak meru mari para wah Parwadi gleleng pacakmu gembelo sirahmu kowe rumangsa menang olah panah nanging kuwi mung manah pepetan manuk nanging saiki pendadaran obab olah perang dina iki ujian utawa pendadaran aku lan kowe ingkang sepisanan munggah ana gelanggang payudan ayo kowe mungsuh karo aku ya Kang Mas Kartomarmo nanging kudu eling dawuhe bapa guru nggone perang ora kena ana sing tumpakaning pati as perang kok mung etok-etok iki perang apa perang ya sing tenanan mung kari Kartomarmo apa Permadi sing menang yen ngono ayo tak ladeni Kakang Kartomarmo As
Sian. Wah, iya. Mati. Waduh. Mati ya. Waduh. Jaya Mrata. Bagian padha-padha. Ping ten apa tangsen? Aku tangsen. Wah. Ayo. Hei musuhku. Oh. Oh. Loh kok mundur meneh. Adok. Lengeng. Wah, adik-adikku mungsuh karo Permadilan kembar do kalah kabeh. Ayo Bratasena. Saiki sing gagah musuh karo sing gagah. Mungsuhmu aku le. Ayo nanging aja nganti ana ingkang lara lan tekaning pati. Sapa? Rasa dadak nganggo pernatan. Rasa nganggo aturan le. Mengkari kowe apa aku sing kalah iki mengko. Yen ngono ayo tak ladeni Dursasana kakangku. Wah ya kendang jenggot kruncal kowe le. Otar yo. Ayo palso we. Otar we. Ambat to we. Wah. Woi. Mutiar banteng yang
Aja meneng wae le. Ayo. Mutar kowe. Wah. Sabato. Mutar. Wah. Mutar. Mutar. Wah. Awak menang wae piye? Kok menang wae ayo maleso kowe. Ayo kowe iki maleso. Aja nganti gawe lara. Apa meneh tumekaning pati. Aku ora bakal males. Walah gayamu iki perang kok ora gelem males ki. Wah, iki wong edian. Udian buang. Udian kowe. Wasa ampun kan meneng wae gleng. Palesen le. Ora gelem males mudar tenan kowe le nang kene yo mudar kowe. Wah, ae banting meneh. Maleso. Ana wong perang ora gelem males. Ayo maleso. Ora bakal males. Oh, ora gelem males kowe. Kowe ora gelem males. Kowe wong jire kowe, Bratasena kowe wong jire kowe le. Mulane kowe jire. Mergo bapakmu kae tengeng ya apa ora? Pandhu kae bapakmu tengeng le. Mulane kowe dadi jire kaya ngene iki le. Ayo kowe maleso. Maleso aja kaya bapakmu mengko kowe jire kowe dadi tengeng sirahmu le. Ayo maleso aja dadi kaya bapakmu le. Engko ndak kowe tengeng. Tengeng. Maleso. Cakman. Waduh, mati aku wah. Waduh. Mudar. Waduh. Setan alas. Ojo ingat. Aja ngembelo sirahmu ngleleng pacakmu kowe. Dupeh adi-adi kowe wis padha kalah. Saiki kowe mungsuhe aku le. Ing pendadaran kayuh Kurupati apa Bratasena sing mimpang? Kurupati kakangku. Ayo tak ladeni maju kene nek kepengin tak gandul.
Wah. As. Yo. As. Oh boy. Wah. Mati ya. Wah. Wah. Mati. Wah. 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 Mati. Ijian. Yo. Mati. Pudar. Wah. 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 Waduh. Waduh. Wah. Oh, iya. Waduh. Wah. Waduh. Wah. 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 Iya. Wah. Wah. Seno, adu tosing balung leteng kulit, kowe menang nanging ayo saiki unclang godo. Ayo taladeni unclang godo Kakang Purupati.
puter. Wah. Mati. Dak. Wah. Wah. Mati. Siap. Mati. Sampanto. Wah. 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 Dewa Bathara gayeng gumareng ingkang mapan ana ing paguron Saka Lima sajae iki pancen lagi ana pendadaran siswa Kurawa musuh para Pandhawa elok-elok Kurawa cacah 100 nanging kalah karo Pandhawa sing cacahe mung 5 nanging sing gawe ram ya kuwi Permadi sing padha nonton kabeh paningal mung tumuju marang Permadi nganti padha keplok-keplok padha gumun weruh kridane Permadi sing dianggep cukat trampil trengginas. Wah lah dalah. Suryatmaja ya bisa ya nadyan aku dudu siswa Saka Lima tak perpekane Permadi kae. Iso adu arep karo sing jeneng Permadi. Kowe kuwi sapa? Kok wis ngerti marang aku? Aku bocah saka Pertapralaya, dene jenengku Surya Putra ya Suryatmaja, ya Karna Basusena. Banjur ana parigawe apa? Dene kowe wanuh-wani ngergon-ngergoni kang lagi ana ing glanggang kanggo pendadaran iki biyuh-biyuh. Mung lagi bisa lah jemparing kaya ngono wae. Jenengmu nganti kondang umandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak enjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati. Sing ditangsangake ana wit galuh, kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangan iki Permadi.
turmati. Nanging Permadi ora gigrik. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadi iso ora gage sawangan iki Suryatmaja. Lumrah Permadi, lumrah. Ayo, saiki gage iki sawangen. Lehku manah manuk kae karo mungkur Permadi sawangen iki. Lah kok mung semono sing dadi kabisane siswane Pendhita Durna. Mung semono kuwi Permadi ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katiasan tangkep jojo kantaran bau. Genti milang tatu babu ya. Ayo tak ladeni sak gendengmu, tak ladeni Permadi. Sekar bebun dan sering rasa
Yo, matur ing Permati. Sampato. Sampato ing Permati. Yo, Sampato ing Permati. Mati Permati. Ayo Sampato. Ayo Sampato. Wadananira layu kumel kucem rah nyomaratandi adeg Jagraka Tugu Sinokarta. Tugu wujudan manggon Sinokarta sinunggi Cinawi Cawi. Nggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrata ya Dewi Prita. Legeg jroning tias dupi mulat denya sami Bandayuda. Risang panengah mengsah kalian Sang Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalihnya kaya jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut. Sigralana anyaketi kang sami Bandayuda. Dupi wis saged kagiating kalih mulat sang bagus. Dena sangsangan mawa titikan Surya Sumaratmu biar murup
dadi lam-lamen kempi-kempi kelingan lelampahan nalika semana. Jabang bayi ingkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi kendhaga kabucal ing madyaning benawi kang nedheng bena. Dupi cetha pamawase Dewi Kunthi saya geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bayat Atmajanira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah dukitaning galih temasaya doyong denya jumeneng plak kapidara Dewi Kunthi. Mut Purwadasena Sang Dewi Kunthi kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu napa? Kunthi babuku. Bratasena puniku mirsani nggone padha bandayuda kae rasane dadi kranta-ranta. Krana permati karo mungsuhe kae kaya jambe sinigar. Sena gagadhimu permati kon saran nggone bandayuda karo sapa kae. Panipura kuwawa nyawang bocah loro kae Bratasena. Aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana mlebu. Mlebu nang paguran saka lima kene. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Sapa? Inggih Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula nami kula Surya Putra. Inggih Suryatmaja. Laris saking Perta Perlaya kula ngaturaken sungkem pangabekti penemban. Yah, tak tampa, tak tampa. Tak tampa. Kowe kok wani sumalana mlebu rene iki sing ngakon sapa? Oh, sing jawab kowe iki sapa sing jawab kowe? Apa kowe iki dijawabi? Sesuk meneh nek ora dijawabi kok ora usah mangkat. Oh, mengentek-entekke biaya. Nek ngene iki wis gawe kerusuhan ning Sukalima kepiye? Terus sing ngakon kowe rene iki sapa? Inggih, saking kekajengan kula piyambak. Lah kok kendel, lah kok wani? Heh? Lah kok kendel, lah kok wani?
kok kendel banget kowe. Inggih. Saking kaslakna tuling manah kula dupi mulat kawegikan para pendholan kula ingkang namung semanten kesagetanipun nyatanipun kasoran kawon mengsah kalian kula. Mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawegikan kalantipan kasantosan kaprigelan saged ngungkuli siswa paduka Sang Resi Durna. Bocah iki pancen kemajon. Kemlinthi. Serat maja. Ngene ya. Ya arep kowe iki pinter bebasane iso nyekel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas. Tapak palu ning pandhe sisaning Brenta. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged mimpang. Ora. Menang ki ra rumangsamu. Menang ki rumangsamu. Mergo ngene ya Suryatmaja. Murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulit atos balunge ora mung cukup kuwi nanging sing tak wulang ya kuwi babakan tata krama Subasita. Dadi sing unggul aja banjur nggil sing kalah nanging aja srik lamun diwarahi lan dituturi. Tur sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ya mung patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya cah bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemuning liyan kuwi klebu menungsa sing putuh. Loro, wong pinter sing mau njaluk panemuning liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon. Ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora gumun. Merga kowe kuwi ora duwe cacaan, ora duwe tata krama bener. Satriya kowe kudu sugih lelabuhan kang utama. Kudu sugih kadigdayan, sugih kapinteran. Nanging tetep kudu andhap asor kaya anak-anakku iki, murid-muridku iki lho. Ya do tak wulang kaya ngono kuwi. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik kowe wis umuk, wis gleleng. Wis kemaki. Kaya ora kena digawe kaya wis wani diratmesi abang kowe. Glelenge ora jamak-jamak. Umuk kok karo Durna. Kowe iki ora ana gunane umuk nek karo Durna iki. Jaya Surya Putra inggih Raden kasinggihan. Cah endi kowe? Inggih kula lare Perta Perlaya putranipun Kusir Adirata. Lajeng paduka menika sinten Raden? Aku Raden Kurupati. Pambayuning para sada Kurawa. Kowe saiki arep ning ndi? Inggih, badhe wangsul wonten ing Perta Perlaya rasah mulih. Isih ya menika arep mulih. Nek ngene wae jagongan karo aku karo wedangan. Suryatmaja, wiwit aku mau weruh keprigelanmu aku kok dadi kesengsem karo kowe. Dasare kowe iki wis bagus, pinter tur ya trampil. Kesagetan kula inggih namung semanten Raden ora. Nyatane kowe menang mungsuh karo Permati. Ateges kowe bocah sing ampuh. Mula kowe saiki tak rengkuh melu dadi rombonganku. Aja semlang. Kowe melu aku kepenak bayarmu ya akeh sesuk. Kowe bakal tak dadekke tungguling para prajurit. Aduh matur sembah nuwun Raden.
iku bocah bagus Permadilan Bratasena. Wonten timbalan adawuh Rama Penemban. Wah, Durna bapakku kuwi. Pun bapak rumangsa bombong, ngongkok bungah lan marem. Merga nyatane kowe iso nuruti apa sing dadi kekudanganku. Lan kowe ya siswa ingkang tuwaja nggonmu gayuh kawruh. Nanging ngene yo, Ger. Pigatekno pitungkasipun bapa, tak kekudang kowe besok dadi pengarep sing bisa diarep-arep. Dadi pangarsa sing bisa dipercaya, dadi pangayom sing iso dadiyom. Aja angkuh mundhakake mungsuh, aja citra mundhak ora dipercaya. Lan aja kendhat nggonmu tansah tabering ngudi ngelmu. Tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan. Nek kowe padha sregep tabering nggone sinau, kowe mesti sesuk bakal dadi wong ingkang kuncara hanjahing bawana.